Masak sop bakso dinggo buka poso. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo bolo, dina iki aku ameh masak sop bakso dinggo buka poso dina iki. Nah iki bahan-bahane wis tak siapke. Iki ana lele, ana tahu karo ana sop-sopane. Bar kuwi iki tak rajangi kobise ben cilik-cilik ora kegeden engko ndak mangane keloloden. Banjur bar tak rajangi langsung bahan-bahan liyane iki ana wortel, ana seledri. Bar rajangi sayur iki aku tak lanjutke arek bedah baksone. Bar kuwi tak irisi bentuk kembang ya. Dadi engko nak pas digodhog mekrok kaya kembang gedhi ngono kae. Terus iki tak cepake bumbu-bumbu sing dienggo gawe sop baksone. Iki ana brambang, bawang karo dong bawang utawa loncang biasanya disebut. Iki bahan-bahane wis ready kabeh, tinggal gongso nganggo wajan sing gedhi. Iki wajane wis tak cepake bolo, bar kuwi tak suntaki lenga. Diwas tak suntaki lenga ternyata durung tak cekleki bolo lali mau. Nah, banjur bar kuwi tak gongso bumbu-bumbune iki mau ya to. Gen empuk pas diulek nganggo layah ya. Dadi gen ora mencelat nang ndi. Iki tak gongso nganti rada alum ya to. Iki mau ana brambang bawange karo dong bawange ya to ben sedep bumbune. Iki wis mateng bumbu-bumbune banjur tak lebokke layah ya to, siap dideplok ya to diulek. Dadi yo gen lembut ya ben ora kasar ya to. Diulek nganggo layah karo nganggo ulekan sing gedhi sisan. Engko ndak nganggo layah cilik ndak mawet nang ndi. Ya maafkan karena tradisional ya, dadi ya diulek kae, biasane ya dikoper nganggo blender, mergo blendere ra duwe, mergone rusak ya to. Ya wis diulek sak kuat-kuate. Nganti tangane kuwameng karo mecucu ya ora apa-apa abot soalé. Iki wis lembut bumbu-bumbune bar kuwi tak gongso delone ben tambah mantep ya to, gen ora langu. Bar kuwi disoki banyu sak ember ora. 3 mangkok sik wae, mosok sak ember kakean. Engko sak RT engko malahan. Iki mau banyune wis kemrempul bolo. Iki tak lebokke baksone sik ya, gen mekar gedhi ngono kae. Bar bakso terus disusul karo sayur-sayurane. Gen mateng ya to. Iki mau sayur wis dikumbah lho bolo, gen higienis jare ya to. Ditunggu nganti mrempul karo diudak-udak, bar kuwi engko dilebokke bumbu-bumbune, kuwi ana micin, ana roiko karo uyah sithik wae. Aja mbok rasake, masalahe iki ya lagi poso, kok ndak darani mokel engko ya to. Sambil ngenteni